Kalau kita mengikuti pendapat seperti ini, berarti ono surat-surat Al-Qur'an sing ning kono kuwi ya ora diarani makiyah, ora diarani madaniyah. Kenapa? Karena sebagian Al-Qur'an itu turun ning gone Kanjeng Nabi pada saat posisine Kanjeng Nabi mboten teng Mekah, mboten teng Madinah. Nggih. Dadi ono makiyah, ono madaniyah, tapi ya ono ora Mekah, ora Madinah. Ya. Iku nek melu pendapat niki, tapi yang sering kita gunakan adalah surat kuwi nek ora makiyah ya napa madaniyah. Lah kalau madaniyah, surat-surat madaniyah identik dengan syariat. Identik dengan syariat semisal kaya dening tatanan zakat. Kaya dening tatanan poso. Itu disyariatkan ketika Kanjeng Nabi sudah di Madinah. Kalau di Mekah Kanjeng Nabi kuwi mendapatkan wahyu Al-Qur'an itu kaitannya mayoritas itu kaitannya dengan akidah. Mengenalkan pangeran iku sapa, nggih. Siapa Tuhan kita, kaitannya dengan iman, kaitannya dengan neraka, kaitannya dengan surga. Tapi kalau sudah madaniyah itu kaitannya dengan zakat, kaitannya dengan puasa, kaitannya dengan haji. Okay. Karena memang kalau di Madinah urusan akidah itu sudah clear. Okay. Urusan akidah sudah clear. Lah dari perjalanan hidupnya Kanjeng Nabi di Mekah 13 tahun menanamkan akidah atau menanamkan tauhid, sedangkan di Madinah cuma 10 tahun, ini juga sebagai bentuk isyarah kepada kita. Pertama kali yang kita ajarkan kepada diri kita sendiri dan keluarga itu adalah kaitannya dengan akidah. Mulane sampeyan nek maca Quran tenanan, ketika sampeyan maca surat Luqman itu nanti ketemu nggih. Di antara wasiatnya Luqman Al-Hakim, pertama kali yang diajarkan Luqman Al-Hakim ning gone putrane adalah kaitannya dengan apa? La tusyrik billah. Nggih. Sampeyan aja nyekuthokno Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaitannya dengan akidah. Salat itu nomor belakang, nggih. Salat itu nomor belakang. Tapi kalau kaitannya dengan akidah itu yang ditanamkan pertama kali. Jadi untuk menanamkan akidah itu sampai 13 tahun, sedangkan untuk menanamkan syariat itu cuma 10 tahun. Itu yang diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mi'atani iku 200 wasintun lan 6 ausapun utabitu wasamanuna lan 80 ayatan apane ayate. Ayate 287 ana sing ngarani 286. Surat Baqarah ini termasuk surat sing ning kono paling dawa sak Al-Qur'an. Mulane ora usah diapalno. Ora usah diapalno. Soale saking dawane nggih, saking dawane. Penting ngapalno lagu-lagu kan gampang ngapal. Ngapalno Quran iku angel apale. Nggih. Wis iki kaitannya dengan surat Baqarah nggih. Di antara keistimewaan surat Baqarah nggih, ini ya semoga saja diamalkan nggih, semoga saja diamalkan. Dawuh Kanjeng Nabi itu dalam sebagian hadis nek boten lepat Sahih Muslim niku wonten nggih. Teng Sahih Muslim niku wonten la taj'alu buyutakum maqabir. Sampeyan aja sampe ndadekno omah-omahe sampeyan iku kuburan. Nggih. Aja sampe omahe sampeyan iku dadekno apa? Kok dadekno kuburan. Dalam artian mbok dadekno kuburan, ora tahu sampeyan gunakno maca Al-Qur'an. Secara umum nggih. Ora tahu sampean maca Al-Qur'an ning gone omahe sampean. Itu secara umum. Tapi juga ada yang lebih khusus, yaitu omah kuwi kudu diwaca Al-Qur'an. Khususnya surat Al-Baqarah. Tujuannya apa? Tujuannya adalah fa inna syaiton yanfiru minal bait allati yuqra'u fihil Qur'an. Setan itu ora bakal berpenghuni ning gone suatu rumah kalau rumah itu dibacakan surat Al-Baqarah. Mulane nggih, ini fakta dan seringkali disampaikan oleh orang-orang yang melihat langsung. Di antara carane sampeyan kuwi nek anake sampeyan menawa kejinan utawa biasa ditempeli jin, itu sebenarnya mudah. Guru kula iku nate nyeritake sing penting sampeyan maca awailul Baqarah wa ayatal kursi wa khawatimul Baqarah. Sampai ini nek tahlil kan sering nggih.
sering ya, alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fi dan seterusnya. Kemudian ayat kursi ya, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Saya yakin sampean semua hafal lah nggih. Meskipun hafalannya ya gara-gara kebiasaan, tapi betul napa-napa. Itu rutin sampean baca dan dibaca oleh wong sing kejinan. Iku biasanya jine wis rawani nempel. Nggih. Wis dadi umpama sampean duweni tangga, daripada sampean suwukna ternyata suwuke gak mandi nggih. Gak mandi wis minangka umpama sampean wiridno alif lam mim ternyata isih ra mandi, ya minimal untuk ganjaran lah, minimal untuk apa? Ganjaran. Daripada sampean moro ning gone dukun iso bayari barang ora mesti apa? Mandi. Nah, sampean bacana alif lam mim kan tetep untuk apa? Ganjaran. Okay. Iku kayak fadilah surat Al-Baqarah. Kemudian meneh nggih. Surat Al-Baqarah iku iso nyebabno ngekeh-ngekehno barokah. Nggih. Mulane Kanjeng Nabi nggih nate ngendikake inna ahdal baqarah barokatun. Wong sing gelem maca surat Al-Baqarah itu mesti uripe berkah. Mesti uripe berkah. Iku di antara fadilah surat Al-Baqarah. Di samping kuwi wala yastati'uha al-batalah. Wong sing ning kono kok sregep maca Al-Baqarah, tik sikire ra mempan. Nggih, sampeyan sregep maca surat Al-Baqarah mulai awal sampai akhir, ora alif lam mim, sing penting harus berarti maca alif lam mim, mboten nggih. Sampeyan maca alif lam mim sampai akhir nggih, sampai akhir nggih. Iku al-batalah yakni tukang-tukang sihir, nyihir sampeyan ora mempan. Efek uang kok ning kono gampang tek sihir iku mesti dalam kondisi lali. Nggih, dalam kondisi lali pangeran. Uang kuwi nek wis eling pangeran terus iku ora mungkin kena sihir. Sihir paling mentok ra ya gaweane manungsa. Makhluk sing paling gampang nggodha iku setan. Setan saja itu ketika orang itu senantiasa eling Allah Subhanahu wa taala, ganggu kangelan. Satu contoh diantaranya adalah Kanjeng Nabi Muhammad. Setiap uang itu kan dua ini bagian setan dewi. Jadi setannya sampai ini pirang-pirang nih gini kiwatan ini sampean. Orang kok koncone buatan nggih. Jadi setan sing ngelilingi satu manusia itu banyak. Dan setiap setan itu punya tugas masing-masing. Tugas kok ganggu bagian opong, bodoh bagian nopo niku wonten. Lah biasanya uang sing paling nggih, paling kangelan menanggulangi godaan setan itu adalah kaitannya karo wedok nisbate wong lanang. Sampeyan tek ganggu setan itu biasanya sing terakhir, setan sing terakhir sing ganggu iku kaitannya karo wong wedok. Lah wong lanang ketik cawe wong wedok ayo sebagai kelepek-kelepek lagi. Meskipun sing ning omah yo ayo tapi agar nyapak ayo tetep tertarik. Iku ya godaan setan, nggih. Niku napa? Godaan setan. Itu saja ketika wong kuwi biasa zikir, setan ganggu kangelan. Mulane ana sebagian ulama sampai nerangno ngene. Kenapa setan iku ora iso ganggu Kanjeng Nabi? Kenapa setan ora iso ganggu Kanjeng Nabi? Itu gara-gara Kanjeng Nabi tiap detik, tiap menit iku eling Allah Subhanahu wa taala. Bahkan meskipun nggih, bahkan meskipun beliau niku sare, atine niku mboten sare. Atine para nabi kan mboten sare, tetep eling Allah Subhanahu wa taala. Mulane setan ora iso ganggu Kanjeng Nabi. Bahkan sampai Allah ulama sing nerangno setan sing ganggu Kanjeng Nabi bukan hanya ora iso ganggu tapi sampai mlebu Islam. Nggih. Dadi ana setan sing mlebu Islam iku setan sing ning kono tek tugasno kon ganggu Kanjeng Nabi. Ora iso ganggu Kanjeng Nabi malah mancing napa? Islam. Tapi sing jelas Kanjeng Nabi mboten saged diganggu setan gara-gara selalu senantiasa eling Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu ta'ala Gusti Allah a'lamu iku mudaneni. A'lamu iku mudaneni bimuradi kelawan
kersoni Allah bidzalika kelawan mengkono-mengkono alif lam mim. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono alif lam mim. Dzalikal kitabu ai hadzal kitabu. Tegese utawi ikilah kitab. Alladzi kang yaqra'u kang maca hu ing alladzi sapa Muhammadun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La raiba iku ora ana keraguan. Ora ana kemamangan iku maujud, ai syakka tegese kemamangan iku maujud fihi ing dalam kitab. Ora ana kemamangan annahu setuhune kitab iku min indillahi saking ngersani Allah. Wa jumlatun nafyi utawi jumlah nafi rupane la raiba khobarun iku dadi khobar mubtada utawi mubtadae khobar dalika iku lafadz dalika. Wal isaratu utawi isarah dalika iku jenenge isim isarah nek cara bahasa ilmu nahwu. Wal isaratu utawi isarah bi kelawan lafadz dalika li ta'dimi iku krana ngegungake. Li ta'dimi iku krana ngegungake. Wis iki tak jelasno sithik kaitane dengan alif lam mim nggih. Karena sering kita baca tapi jarang kita pahami nggih. Mungkin karena seringnya saking sregepe akhirnya jarang apa memahami. Wong ku nek wis kadung kesregepan itu malah ora gelem angen-angen. Nggih. Wong nek lagi amatiran sinau biasanya yang menghayati tenanan, tapi gara-gara sudah terbiasa akhirnya malah ora menghayati. Podo nggih, sampean daftar dadi opo biasanya tuwenanan awal-awal iki. Bareng wis diterima wis kerja ning kono suwe biasanya ya biasa wae ngono ya. Dadi pertama kali menghayati tenanan tapi nek kadang terbiasa ya wis ngene ku wae lah nggih. Wis kaitane karo alif lam mim. Alif lam mim nek cara Imam Suyuti nggih, cara Imam Suyuti iku ditafsiri Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Pangeran sing ngerti apa sing dikarepno pangeran piyambak. Nggih. Sepindah kaitannya dengan alif lam mim nggih. Dadi pangeran kuwi nggadahi ilmu. Nggih. Ini diterangkan oleh para ulama, pangeran itu nggadahi ilmu sing ning kono makhluke pangeran ora mesti ngerti. Nggih. Dadi mbok piye-piye manungsa mesti goblok. Karena Allah Subhanahu wa taala iku duweni ilmu sing makhluke iku ora mesti ngerti. Bahkan sekelas para nabi itu juga tidak tahu sebagian ilmu yang diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulai cara istilah para ulama, pangeran duweni ilmu sing ora dikawruhi para nabi. Lah para nabi juga demikian nggih. Para nabi kuwi nggadahi ilmu sing ning kono ulama gak ngerti. Nggih. Dadi nabi kuwi nggadahi ilmu para nabi, bukan khusus Nabi Muhammad mawon mboten nggih, tapi seluruh nabi niku nggadahi ilmu sing ning kono ulama mboten ngertos. Memang tidak boleh disampaikan, nggih. Memang mboten angsal disampaikan. Mulane nek sampeyan mempelajari sifat-sifate para nabi, siji sidik loro amanah telu tablek. Tablek kuwi artine nyampekno apa sing wajib tik sampekno para nabi, apa sing oleh tik sampekno para nabi. Nggih. Mulane ngeten nggih. Nek Abu Ya Sayyid Muhammad nggih, Abu Ya Sayyid Muhammad iku nate nerangake ngene. Nabi kuwi nggadahi ngelmu-ngelmu saka pangeran, ajaran-ajaran saka pangeran, iku tek bagi telu. Siji wajib tek sampekno. Nggih. Sekali nanti nabi kok ora nyampekno berarti hakikate mboten nabi. Nggih. Dadi ana ngelmu sing ning kono wajib tek sampekno. Iku pertama. Sing kedua, ana ngelmu sing tek ajarno Allah Subhanahu wa taala kepada para nabi, tapi nabi ora oleh nyampekno. Sing nomor telu, ono ngelmu itu diserahkan kepada para nabi. Terserah nabi nih, pengen nyampe monggo, pengen orang nyampe monggo. Sing penting perkara-perkara sing wajib yang harus disampaikan itu segera disampaikan. Tapi ya ono ngelmu sing ning kono ora oleh disampaikan. Ono ngelmu sing ning kono diserahkan kepada para nabi, pengen nyampe monggo, ora ki monggo. Jadi tiba gitu, sehingga sifatnya para nabi sing rupane tablek, itu menyampaikan sesuatu sing wajib
disampaikan. Sehingga kalau ada ilmu yang tidak disampaikan oleh para nabi, tidak boleh disampaikan oleh para nabi, dan nabi tidak menyampaikan, beliau tidak dosa. Itu kaitannya dengan nabi. Jadi nabi nggak ada ilmu sing ning kono ulama kuwi gak duwe. Begitu pula ulama nggih. Ulama kuwi nggak ada ilmu sing wong awam kuwi gak duwe. Bukan karena atas nama ulama itu pelit boten nggih. Karena ulama itu tanggung jawab kaitane karo ilmu itu padha persis karo para nabi. Perkara sing wajib disampaikan ya kudu disampaikan. Sekali ada ilmu yang wajib disampaikan oleh para ulama dan para ulama tidak menyampaikan, maka siap-siap mawon. Nggih. Uljima bilijamin minan sok ben mesti mlebu neraka. Karena wajib disampaikan tapi mboten apa? Disampaikan. Jadi ulama enggak ada ilmu sing ning kono wong awam ora duwe. Bukan atas nama para ulama niku pelit boten. Mulane setiap kali ada ulama kapundhut itu pasti membawa ilmu sing ora disampaikan ning umat. Mulane kenapa kita harus sedih nggih? Kenapa kita harus apa? Sedih. Karena memang ulama membawa ilmu ni Allah Subhanahu wa taala sedangkan kita tidak tahu. Nek ana wong awam mati ya jatah mati, pancen jatahe mati lho. Tapi nek ulama mboten nggih. Karena membawa ilmu di mana ilmu itu tidak disampaikan kepada para umat. Dan itu pasti membawa. Setiap ulama pasti membawa itu. Itu kaitannya dengan alif lam mim. Mulai di antara rahasianya alif lam mim adalah hanya Allah yang tahu, yang lainnya tidak tahu. Itu yang pertama. Yang kedua, di antaranya alif lam mim itu adalah untuk membuktikan bahwa Quran ini memang kalamullah, dawuh Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang menentang Al-Qur'an disuruh untuk menandingi Al-Qur'an pasti tidak bisa. Wong kafir nggih, wong Arab sing ning kono canggih-canggih kaitannya dengan bahasa, ketika disuruh untuk mengartikan alif lam mim itu gak bisa. Padahal kalau kita lihat nggih, kalau kita lihat dari setiap hurufnya itu mereka kenal. Alif nggih piyambake kenal, lam nggih piyambake kenal, mim nggih kenal. Bahkan itu adalah huruf-huruf yang memang di kalangan orang Arab itu sudah masyhur. Tapi ketika digabung menjadi satu, ternyata mereka tidak bisa mengartikan. Bahkan kita sendiri alif yo ngerti, lam yo ngerti, mim yo ngerti. Kemudian disuruh untuk mengartikan alif lam mim juga itu apa? Tidak bisa. Ini menunjukkan bahwa alif lam mim itu adalah sebagai salah satu mukjizat Al-Qur'an untuk membela Al-Qur'an. Mulai setiap kali ada alif lam mim, kemudian alif lam ra, itu setelahnya mesti membahas Al-Qur'an. Di antara contohnya ini alif lam mim dzalikal kitabu, mengkono-mengkono kitab. Karena sebagai mukjizat bahwa benar-benar dawuh Allah Subhanahu wa taala. Nek dawuh Allah ora mungkin ana makhluk sing iso nandingi. Bahkan dalam Al-Qur'an itu sampai Quran itu nantang. Silakan manusia dan jin berkumpul jadi satu, antara satu dengan yang lainnya saling membantu untuk menciptakan sebuah karya sing mirip Quran. Itu pertama kali tantangannya seperti itu. Tapi ternyata tidak ada yang mampu. Setelah tidak mampu, kemudian Quran juga menantang lagi. Silakan ciptakan sebuah karya 10 ayat saja, 10 ayat sing ning kono ngimbangi Al-Qur'an. Ternyata juga mereka tidak mampu. Mulane memang nggih, cara ajaran para ulama ketika ditanya tentang tema-tema nantang hukum piye? Nggih, nantang hukum piye? Ternyata ulama itu juga tidak memvonis kemudian ono wong nantang kemudian divonis haram boten. Karena memang sebagian ajaran Quran itu nantang. Kita nggak bisa memungkiri itu gitu. Sebagian ajaran Al-Quran itu nantang. Kanjeng Nabi juga nate gitu. Nantang musuhe. Jadi wong nantang itu ya ora mesti apa? Kriminal. Kalau memang gitu, perlu adanya nantang, silakan nantang. Karena tidak selamanya tawadhu itu apa ini? Wong tawadhu nggih ora mesti apik. Ora mesti apik. Sampai ono hadis sing nerangno man tawaddu'a li ghaniyin dabasulu sudini. Wong kok sampai tawadhu andap asor ning gone wong sugih, iku hakikate sepertelu agamane ilang.
Padahal iku tawadhu. Tapi gara-gara tawadhuke ning gone wong sugih, gara-gara sugih. Beda nek kaya ngene, sampean ketemu ulama, ulamane sugih, sampean tawadhu ning gone ulama, gara-gara ulamane, ora gara-gara napa? Sugih. Iku agamane sampean mboten ical. Tapi nek sampean ketemu wong sugih, sampean hormat gara-gara sugih iku dzahaba sulusu dini sepertelu agamane ilang. Jadi tidak selamanya tawadhu itu mesti apik. Dan juga tidak selamanya nek ana wong nanteng mesti elek. Karena sebagian kasus yang dialami oleh Rasulullah itu juga nantang. Al-Qur'an juga mengajarkan adalah nantang. Kenapa demikian? Karena gini, tujuan atau salah satu fungsi dari Al-Qur'an itu kan Al-Furqan. Al-Furqan itu supaya yang benar jelas benare, sing salah gen ketok salahe. Pancen ngono. Dulu yang pernah dialami oleh Rasulullah seperti ini. Nggih, dialami oleh Rasulullah. Ketika orang-orang kafir mengingkari bahwa Kanjeng Nabi itu menjadi seorang nabi, nggih. Kemudian Kanjeng Nabi nantang, nggih. Nantang, silakan kalau sampean pengen jaluk bukti. Lah di antaranya yang meminta pada saat itu adalah Abu Jahal. Abu Jahal itu meminta kepada Kanjeng Nabi Muhammad untuk membelah rembulan. Nggih. Kaitannya dengan mukjizat sing apa? Membelah rembulan. Itu Abu Jahal mengutus beberapa utusannya untuk menempati posisi yang berbeda. Jadi tidak satu lokasi. Jadi utusannya Abu Jahal beberapa lokasi. Kira-kira Muhammad iso tenan ta ora? Kemudian Abu Jahal meminta kepada Nabi Muhammad untuk menampakkan mukjizatnya sing rupane membelah rembulan. Dan ternyata memang benar, tek belah ini tok. Sing siji ning gone dhuwure gunung, sing siji ini ning gone gurine gunung. Dan utusan-utusannya Abu Jahal menyaksikan itu semua. Sehingga tidak ada yang mengingkari apa yang dilakukan oleh Rasulullah itu benar-benar apa? Mukjizat. Dan itu awal mulanya adalah nantang, Kanjeng Nabi nantang. Mulane nek ana wong nantang, ya aja kesusu sampean vonis iku elek. Mungkin saja dia pengen membuktikan sing bener gen ketok bener, sing salah gen ketok salah. Mulane umpama sampean nglakoni sumpah pocong nggih monggo-monggo mawon gen ketok lho ya. Sing salah ndi sing dadi pocong tenanan sing ndi kan kira-kira kaya ngono. Nggih mboten apa-apa nggih. Mulane kaitannya karo nantang. Nantang itu kan sifat, nggih. Nantang kan sifat. Jenis sifat itu tergantung. Nantang dalam urusan apa? Nek nantang demi kebaikan sing bener gen ketok bener, sing salah gen ketok salah. Nggih mboten apa-apa. Iku kaitannya dulu yang pernah dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Alif Lam Mim ini salah satu ayat Al-Qur'an yang sebagai petunjuk bahwa Quran itu adalah kalami Allah Subhanahu wa taala yang mengalahkan musuh-musuhnya dan musuh-musuhnya tidak bisa menandingi apa? Al-Qur'an. Sing kedua dzalikal kitabul la raiba fi. Iki catatan dalam sejarah nggih. Dalam sejarah pokoknya sampai eling-eling meskipun ayat ini sering kita baca ya minangka gen ngerti maknane meskipun sithik utawa akeh gen ngerti nggih. Al-Qur'an itu memang dari awal disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala mempunyai beberapa sifat. Sifat yang pertama adalah dalam Al-Qur'an itu sama sekali tidak ada keraguan. Nek sampean mamang tentang isine Al-Qur'an, pikirannya sampean sing sampean rombak. Nggih. Dolanya koyo ngene lho. Wong ora paham Al-Qur'an, iku kadang ya maklum. Maklume koyo ngene lho. Sampeyan ngerti nek Qur'an iku dawuhe Allah. Sampean makhluk. Jadi nek kadang gak paham iku wajar. Sing repot tuh gak paham ora gelem pahami iku sing repot ya. Jangankan kita, sahabat piyambak niku nggih wonten ketika Kanjeng Nabi menjelaskan iki sing jelasno Kanjeng Nabi sing krungu sahabat nggih. Kadang sahabat nggih mboten paham. Ketika Kanjeng Nabi menjelaskan tentang dolim nggih. Wong sing ning kono kok tau dolim. Wong sing ning kono dolim berarti cawisane ya masuk neraka. Itu dawuh Kanjeng Nabi kaya ngono. Ketika Kanjeng Nabi menjelaskan tentang kedoliman, akhirnya para sahabat itu susah kabeh. Belas ora ono sing seneng. Akhirnya Kanjeng Nabi piyambak ki janggal. Sahabat iki kenapa? Biasanya ya ceria iki kok ora ceria. Akhirnya ono sahabat sing wani matur dengan Kanjeng Nabi, lan nggih Kanjeng Nabi, jenengan iku jelasake
bilih nek tau nglakoni kedoliman tempatnya ning gone neraka. Lah kita sedaya mesti tau nglakoni apa? Kedoliman. Akhirnya Kanjeng Nabi jelasno, sing tak maksud dolim ning kono padha ning gone surat Al-Luqman, inna syirka la dzulmun adzim. Jadi kedoliman yang saya maksud tadi itu adalah kaitannya dengan syirik. Artinya kedoliman yang selain syirik itu masih berpeluang masuk nomor swarga. Tapi sekali orang itu musyrik, maka jangan berharap masuk swarga. Mesti panggonane ning gone neraka. Akhirnya setelah dijelaskan Kanjeng Nabi yang kedua kalinya, sahabat lagi paham, ternyata sing maksud Kanjeng Nabi tentang kedoliman adalah syirik. Itu sekelas Kanjeng Nabi sing nerangno, kemudian sing ngrungokno para sahabat. Dadi umpama sampean tak terangno gak paham, ya pancen wis adone ngono. Nggih. Wah, aku ya ora Kanjeng Nabi, sampean ya ora napa sahabat. Tapi kebangetan mesti terangno wis ora paham. Iku sing pertama nggih. Dadi Quran iki ora ono keraguan sama sekali. Lah iki nuduhno nggih. Sampean goleki buku apa wae, karya apapun, entah itu karyanya ulama ataupun karyanya para cendekiawan, entah itu muslim ataupun non muslim, itu pasti ada salahnya. Ketika sampean ngoreksi itu pasti ada salahnya. Tapi kehebatan Al-Qur'an mulai dari awal tek desain bahwa Quran itu ora gune blas. Nggih. Karena saking jelas bener saking Allah Subhanahu wa taala. La raiba fihi ning kene ya, cara tafsirane Imam As-Suyuti adalah annahu min indillah. Quran itu memang bener-bener saka pengiran. Ora produke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau kita buktikan itu pasti benar di mana Quran itu dari Allah. Mboten saka Kanjeng Nabi. Nggih. Bukan atas nama anut-anutan mboten nggih. Bukan atas nama anut-anutan. Lihat contoh kaya ngene nggih. Satu contoh. Nabi Muhammad itu dilahirkan dalam kondisi ummi. Sebenarnya bukan Kanjeng Nabi tok sing ummi nggih. Tapi memang di Mekah pada saat itu memang komunitas ummi. Jadi buta huruf. Kon nulis ya ora iso, kon maca ya ora iso. Meskipun ada sebagian orang yang di situ memang ahli, ya dalam urusan penulisan ya ahli, dalam urusan membaca juga ahli. Ya. Tapi mayoritas penduduk Mekah pada saat itu memang buta huruf. Kon nulis ya ora iso, kon maca ya ora iso. Tapi yang perlu kita catat adalah nek Kanjeng Nabi ora iso maca, ora iso nulis, iku atas nama mukjizat. Sampeyan ora iso maca, ora iso nulis, iku ora mukjizat, ya ora keramat, ya goblok kuwi. Lho tenan nggih. Dadi Kanjeng Nabi menyang gak iso maca, gak iso nulis. Di samping kuwi Kanjeng Nabi ya ora tau berpendidikan. Ngaji gak tahu Kanjeng Nabi. Sampeyan sing keren ngaji tiap dalu. Ngaji tiap dalu tiap bengi. Kanjeng Nabi mboten nggih. Sekolah SMP, MTS yo malah durung ono lho. Kanjeng Nabi mboten. Lah iya bayangno lho, mulai cilik wis angon wedhus. Nggih. Apa kon iso nulis kon iso maca iku piye? Nggih. Terus gede sithik dagang. Dagang wae wis internasional. Ora kok ning gone sak desa ngono mboten nggih. Wis internasional. Lho Kanjeng Nabi nggih. Dadi berpendidikan ya tidak tahu, tidak pernah nggih. Terlahir di komunitas ummi nggih. Buta huruf, ora iso maca ya ora iso nulis. Dan itu memang terbukti. Dalam hadis itu pernah disebutkan ketika Kanjeng Nabi pertama kali mendapatkan wahyu. Kanjeng Nabi itu kan karena melihat umatnya amburadul. Itu kan Kanjeng Nabi resah. Nggih. Pancen calon nabi ngono. Tapi Kanjeng Nabi mboten merencanakan dadi nabi mboten nggih. Terus ngirim proposal ke dadi nabi mboten nggih. Mboten. Karena memang Nabi seperti itu. Nabi Muhammad itu tidak berencana menjadi nabi, juga tidak persiapan menjadi nabi. Tapi disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala jadi nabi. Beda ya. Jadi Kanjeng Nabi dipersiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala jadi nabi. Ketika melihat umatnya itu amburadul, itu Kanjeng Nabi resah. Akhirnya maro ning Gua Hira. Ketika Kanjeng Nabi ning Gua Hira, tek biayai Sayyidah Khadijah. Ya, dadi sing biaya itu Sayyidah Khadijah. Mulane bondone Sayyidah Khadijah telas iku gawe perjuangan Islam. Pokoknya entek-entekan Sayyidah Khadijah. Bondone entek padahal beliau itu saudagar kaya, pembisnis gitu. Tapi entek gawe perjuangane Kanjeng Nabi, gawe perjuangan Islam. Ketika Kanjeng Nabi ning gone Gua Hira, itu yang membiayai sing nyangoni adalah Sayyidah Khadijah.
Lah ketika Kanjeng Nabi ning gone Gua Hira, ora kok rokokan ngopi mboten nggih mboten. Nggih, santai-santai mboten nggih. Ada sebagian ulama sing ngarani beliau salat. Nggih, ngibadahi salat. Ana sing ngarani Kanjeng Nabi ning gone Gua Hira iku ngibadahi tafakur. Nggih. Dadi mulane ana hadis sing nerangno tafakuru saatin khairun min ibadati sanatin. Sampean mikir-mikir sesaat itu luwih apik daripada sampean ibadah selama 1 tahun. Nggih. Iku sampai Allah hadis kayak ngono. Karena Kanjeng Nabi ning gone Gua Hira iku ya pernah tafakur. Tapi di antara hikmahnya adalah ketika Kanjeng Nabi ning gone Gua Hira, karena wong kuwi iso nyawang Ka'bah iku lewat saka Gua Hira iku iso. Ya munggah ya angel nggih. Angel. Jarak ya ada. Kemudian lagi, kenapa Kanjeng Nabi kok memilih ning gone Gua Hira? Kenapa tidak di Ka'bah? Karena memang pada saat itu Ka'bah itu dikelilingi oleh berhala. Kenapa dikelilingi oleh berhala? Karena itu sebagai wujud penghormatannya orang kafir terhadap Ka'bah. Ka'bah itu sudah mulia mulai zaman jahiliyah sampai zaman Islam. Cuma cara menghormatinya orang-orang kafir terhadap Ka'bah itu keliru. Sisih kiwa tengene iku tek nggone apa? Berhala. Iku ya minangka hormati napa? Ka'bah. Lah gara-gara ngene iku nggih, gara-gara Kanjeng Nabi mikir umat wis amburadul ra jelas kabeh. Pancen wis tugase Nabi yo mikir umat nggih. Ora kok mikir bojo tok mboten nggih. Mikir apa? Umat nggih. Piye umat kuwi dadi ape? Mosok tak didik pirang-pirang tahun ora kasil-kasil kan yo sarung nggih. Iki Kanjeng Nabi. Akhire mendapatkan wahyu pertama kali ketemu Jibril. Lah ketemu Jibril itu Jibril masih bentuk aslinya. Karena malaikat Jibril itu kadang nemoni Kanjeng Nabi dengan wujud aslinya. Kadang nemoni Kanjeng Nabi dengan wujud ngembong-ngembong wong lanang. Lah biasanya malaikat Jibril itu nek ngembong-ngembong wong lanang milih wong lanang sing paling ganteng. Nggih. Iku malaikat Jibril. Lah pada saat Kanjeng Nabi ning gone Gua Hira, iku Kanjeng Nabi tek temoni malaikat Jibril. Nggih. Tek temoni kalian malaikat Jibril kon maca Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Itu pertama kali malaikat Jibril ya Iqra. Silakan sampean baca. Jawab Kanjeng Nabi, "Ma'ana biqari'in." Aku ora iso maca. Pancen umi tenan. Artinya sampean butuh dalil bahwa Kanjeng Nabi umi napa mboten, yaitu pertama kali Kanjeng Nabi mendapatkan wahyu. Ma'ana biqari'in, aku ora iso maca. Setelah Kanjeng Nabi menjawab seperti itu, ternyata Kanjeng Nabi gegem malaikat Jibril banget kerasnya. Mulai ono sebagian ulama sing ngarani ketika Kanjeng Nabi rangkul malaikat Jibril sakuat-kuate, itu kekuatan Kanjeng Nabi itu sudah tidak kekuatan manusia. Karena kalau sudah dirangkul malaikat Jibril sakuat-kuate, mestinya kalau fisik manusia mesti hancur. Tapi Kanjeng Nabi buat iku ono sebagian ulama sing ngarani kekuatannya Kanjeng Nabi pas waktu kuwi wis ora kekuatan manusia lagi itu. Wis kekuatannya sebuah, wis sadure malaikat Jibril. Setelah dirangkul pertama kali, dilepas noneh. Ngono saya kon maca meneh, Iqra ya Muhammad. Mocon. Jawabane Kanjeng Nabi masih sama. Ma'ana biqari'in, aku gak iso maca. Wis jujur Kanjeng Nabi wis jujur. Ma'ana biqari'in, aku ora iso maca. Ngono sik rangkul meneh kedua kalinya. Dan fisiknya Kanjeng Nabi juga tidak hancur. Sampai ketiga kalinya Iqra ya Muhammad, jawabannya Kanjeng Nabi ma'ana biqari'in, aku ora iso maca. Lah setelah itu kemudian malaikat Jibril membacakan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq sampai 5 ayat beberapa itu ya. Jadi itu pertama kali Kanjeng Nabi mendapatkan wahyu. Dari hadis itu sangat membuktikan memang Kanjeng Nabi mboten saged maca. Lah kenapa Kanjeng Nabi bisa menyampaikan Al-Qur'an? Karena Qur'an itu langsung turun ning gone atine Kanjeng Nabi. Ora kok lewat maca mboten. Kita paham gara-gara membaca. Kanjeng Nabi mboten, Qur'an itu langsung ning gone atine Kanjeng Nabi. Jadi itu dalil pertama nggih. Sampai nek pengen bukti Kanjeng Nabi bener-bener iso maca ta ora. Peristiwa yang kedua yang digunakan dalil oleh para ulama bahwa Kanjeng Nabi mboten saged maca, yaitu peristiwa Hudaybiyah, perang Hudaybiyah.
Perang Hudaybiyah kuwi ana istilah Sulh Hudaybiyah. Sulh Hudaybiyah perdamaian antara komunitas muslimin dengan komunitas orang kafir. Lah, itu ada beberapa perjanjian. Sing nulis perjanjian itu adalah Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Tulisannya Sayyidina Ali adalah min Muhammadin Rasulillah. Min Muhammadin Rasulillah. Lah surat itu karena yang menulis adalah Sayyidina Ali, yang menulis Sayyidina Ali. Tek sodono ning gone wong Yahudi. Nggih, tek sodono ning gone wong Yahudi. Permintaannya wong Yahudi, kata-kata Rasulillah ini harus dihapus. Kata-kata Rasulillah harus apa? Dihapus. Karena prinsipnya orang Yahudi, kalau saya meyakini Muhammad itu Rasulullah, saya tidak akan pernah berani melawan Rasulullah. Gara-gara keyakinan saya Muhammad itu bukan Rasulullah, mulane jangan tulis kata-kata Rasulullah. Ketika orang Yahudi mengatakan seperti itu kepada Sayyidina Ali, Sayyidina Ali tidak mau menghapus kata-kata Rasulullah. Akhirnya Rasulullah yang mbak sing menghapus. Ketika Rasulullah mau menghapus, itu saja kok langsung nempel lo astone Kanjeng Nabi ning gone tulisan Rasulullah langsung dihapus boten. Tapi aneh Kanjeng Nabi ngomong ning gone Sayyidina Ali, ngomongnya cekel tanganku tempel ning gone tulisan Rasulullah. Engko aku dhewe sing menghapus. Jadi Kanjeng Nabi gak iso maca. Iki ora bermaksud ngeleng-eleng Kanjeng Nabi boten nggih. Iki sebagai bukti memang Kanjeng Nabi boten saged. Akhirnya astone Kanjeng Nabi tek cekel Sayyidina Ali tek tempel ning gone kata-kata Rasulullah, dadi sing menghapus tulisan yo Rasulullah. Nggih. Sayyidina Ali boten kersa, nggih, boten kersa menghapus kata-kata Rasulullah. Minangka akhlake Sayyidina Ali ning gone Kanjeng Nabi. Jadi nek perintah kiai kadang yo anut yo napike, ora anut yo ono apike. Ora mesti nek ora anut itu mesti salah boten nggih. Sayyidina Ali nek perintahno Kanjeng Nabi kon menghapus Rasulullah, tapi boten kersa. Pancen keyakinane Sayyidina Ali pancen Muhammad itu Rasulullah. Akhirnya sing menghapus Kanjeng Nabi napa? Piyambak. Nggih. Dadi pancen Kanjeng Nabi ora iso maca, ora iso nulis. Lah meskipun tek desain kaya ngono wae, ketika Quran itu diturunno Kanjeng Nabi, wong-wong kafir isih komentar Quran iku produke Muhammad. Ora sangka pangeran langsung. Padahal Kanjeng Nabi itu ummi. Itu saja masih ada yang menuduh. Mulanya sampean itu kalau dalam sebuah kebenaran pasti benar ya, pasti benar. Nek ana wong ngritik itu biasa. Kanjeng Nabi kan ya jelas ummi. Bodoh ya ora tahu. Ngono ya wong kafir isih ngarani Quran itu produke Kanjeng Nabi, boten produke Allah Subhanahu wa taala. Ya, dadi dzalikal kitabul raiba fihi. Pancen bener-bener ora ana kemaman. Hudan iku dadi pitutuh, khobaron iku dadi khobar saren kang kaping pindho. Ayatin tegese nuduhake lil muttaqina marang pira-pira wong sing takwa. Maksudnya muttaqin ay as-sairina tegese pira-pira wong sing dadi ila takwa marang takwa bimtisalil awamiri kelawan nglakoni utawa bangun turut pira-pira perintah wajtina binawahi lan ngedoi pira-pira larangan. Littiqaihim krana wedine al muttaqin bidzalika kelawan mengkono-mengkono imtitsalil awamir wajtina binawahi wedi annara ing neraka. Wis dadi sifat yang kedua utawa status yang kedua yang dimiliki oleh Al-Qur'an adalah hudan sebagai petunjuk nggih. Dadi mulane nek cara wong-wong biyen iku pancen bener Quran iku tidak dene petunjuk. Nek zaman akhir iku boten nggih. Mulane Quran itu zaman akhir itu hanya sebatas nama. Ya, hanya sebatas nama. Gawe ramen tok nggih. Cara nisbate ana pengajian ngono wong maca Quran ya gawe seremonial tok nggih. Pantese ana acara ya diwacana napa Quran nggih. Tapi sing ngrungokno blas ora ngenangen Quran, malah kadang gak ngrungokno. Lah sing maca kadang dia mikir suarane apik piye. Orang mikir artinya piye. Lah kita menstatuskan Quran itu seperti ajaran Al-Qur'an, yaitu sebagai petunjuk. Petunjuk bagi siapa? Bagi orang-orang yang bertakwa. Bertakwa di sini jangan diartikan wis takwa boten. Tapi wong sing ning kono ngamalno Quran akhire dadi wong takwa. Lah wong sote arani takwa iku nek pancen imtitsalil awamir wajtinabin nawahi. Perintah pengiran dilakoni, larangan didoi. Ya abot pancen. Abot. Mulai sholat kadang yo ngantuk, akhirnya rasa-rasen ya keturu dhisik, akhirnya kodok. So sempol. Standar takwa kuwi
perintah pangeran dilakoni, larangane pangeran didoi. Itu standar takwa. Lah nasab yang nanti kita manfaatkan fil akhirah, nasab itu adalah nasab ketakwaan. Mungkin kalau di dunia orang itu bisa mulia lewat nasab. Ya, lewat nasab kayak ngene semisal dadi kiai bapak yo kiai, bayi yo kiai, bayi neh yo kiai. Berarti dia terhormat gara-gara nasab. Dan itu memang diakui. Memang diakui, apalagi di dunia tetap apa? Diakui. Kadang orang itu pede gara-gara ndelok bapakku wong sugih wae, bapakku kiai wae kok. Akhirnya anaknya goblok, bapaknya tetap kiai, anaknya goblok. Soalnya bagakna nasab tok. Lah Kanjeng Nabi niku nggih nate ngendikano. Kanjeng Nabi nate ngendikano Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Iku rupane Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi orang mulia lewat nasab itu bisa. Di antaranya Nabi Yusuf itu mulia adalah lewat nasab. Gara-gara Nabi Yusuf itu duweni bapak Yakub, duweni mbah Ishak, duweni mbah rupane napa? Nabi Ibrahim. Mulane Kanjeng Nabi nek istilahna Nabi Yusuf itu Al-Karim, wong sing terhormat, Ibnul Karim dadi putrane wong terhormat, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Iku istilah Kanjeng Nabi. Tapi sampean ora usah baga-baga nasab. Lha upama sampeyan kuwi ora dene nasab piye? Sampeyan iku umat Kanjeng Nabi. Nggih, umat Kanjeng Nabi ku ora usah cilik ati. Kanjeng Nabi ku nate ngendikano, sok ben nasab yang kita manfaatkan fil akhirat itu sifat takwa. Sampeyan duweni bapak semisal kiai, nggih. Tapi sampeyan goblok, nggih. Sampeyan goblok yo ora kiai, nggih. Itu mungkin lewat jalur nasab bisa tertolong. Tetapi yang menjamin kita ditolong adalah sifat takwa. Itu yang pasti apa? Menjamin. Mulane ning Al-Qur'an disebutna inna akramakum indallahi atqakum. Wong sing paling mulya wonten ngersanipun Allah yaiku wong sing paling takwa. Dan itu tidak memandang status sosial. Mulane Kanjeng Nabi ku ngowahi contoh loro. Nggih. Sampai nek nyawang prilakune Kanjeng Nabi ku sering kali ngowahi contoh yang satunya arahnya ke timur, yang satunya arahnya ke barat. Contoh orang bisa terhormat koyok Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah itu deni bapak Abu Bakar, macam nek terhormat. Di samping kuwi garwane Kanjeng Nabi. Sayyidina Ali macam wong pancen misanane Kanjeng Nabi. Nasabe ya nasab apik. Tapi Kanjeng Nabi bukan hanya mencontohkan sekelas Abu Bakar, sekelas Sayyidina Umar, sekelas Sayyidah Aisyah. Tapi Kanjeng Nabi juga memberikan contoh semisal Bilal bin Rabah, Ammar, Suhaib, itu seorang budak-budak. Nek mbok delok nasabe mesti elek. Nek mbok delok nasabe mesti elek. Tapi itu ajaran Kanjeng Nabi. Orang bisa terhormat, bisa dekat Kanjeng Nabi bukan hanya dari kalangan bangsawan. Sampai diantara sifat tawadhu'e Kanjeng Nabi yamshi ma'al armalati wal yatama. Kanjeng Nabi kersa melaku karo rodo-rodo, melaku karo anak yatim, melaku karo budak. Lho Nabi ku wong sing paling utama sak alam dunya. Kumpul karo budak itu biasa. Kita kenal betul di mana hubungan Kanjeng Nabi dengan Bilal banget pedeke. Dan Bilal mbok goleki nasabe mesti elek, wong budak. Dan kita juga diberi contoh umpama nisbate secara agama kita berbeda dengan orang tua kita. Contoh ajarannya Kanjeng Nabi kita kenal Abu Lahab, Abu Jahal kita kenal. Tapi siapa sangka Abu Lahab yo duweni anak akhirnya jadi muslim mukmin. Abu Lahab duweni anak wedok jenenge Darah. Jenenge Darah. Iku Islame yo apik, yo melu berjuang membesarkan Islam. Bapaknya kafir, musuh bebuyutane Kanjeng Nabi. Tapi anaknya sapa sing nyangka muslim? Mulane pernah ana sahabat itu nek ngimami salat macane tabat yada abil abi wata. Makmume sing krungu Darah, nggih. Tersinggung, mbok piye-piye bapak nek singgung tetep mangkel meskipun beda agama. Akhirnya Darah laporan ning Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku lho imam nek anggere maca apa? Maca tabat yada
Ya, Abu Lahab yo atap kowe. Akhire tek senene Kanjeng Nabi aja maca kuwi. Mbok piye Abu Lahab bisa keluarga aku. Ya, mbok piye Abu Lahab bisa keluarga aku. Tetap yang menyakiti. Begitu pula Abu Jahal. Abu Jahal kuwi duweni anak lanang jenenge Ikrimah. Setelah Mekah ditaklukkan oleh Rasulullah, ternyata Ikrimah masuk Islam. Akhirnya jadi pejuang Islam. Jadi bapak non Islam, ternyata anak ya jadi Islam. Tapi kita juga diberikan contoh dalam Al-Quran kaitannya dengan anak. Semisal diantaranya Nabi Nuh. Nabi Nuh anaknya pirang-pirang. Tapi sing kenang ning gone Al-Quran diantaranya adalah Kan'an. Anak sing paling balik loh ning gone Nabi. Lah iki Nabi lho. Anaknya bisa balik loh. Apa meneh awak-awakmu. Dadi nek anake nakal-nakal sithik iku sing macem gitu. Sing penting agamane ora berubah ngono ae. Lha itu Kan'an. Kan'an itu mati dalam keadaan kafir. Padahal bapak ibu Nabi. Mulane sampai nek ngunggulno nasab tenanan, nggih, ngunggulno nasab tenanan. Iku ojo nemen-nemen. Mbok piye-piye sing nulungi kita fi yaumil kiamat itu adalah sifat takwa. Lah takwa kanggo kita sing tepat iki piye? Nek delok kelakuane kita yo akeh kriminal iki. Nggih. Mulane di kalangan ulama ono iki. Pancen ulama itu macam-macam nggih. Sampai takwa itu bagi nggih. Ono takwa kanggo wong awam. Kalau kita cocok nih, jadi apa? Yang penting mau orang muslim. Ini sebabnya sampeyan umpama nggih, ora tahu sholat, ora tahu poso, ora tahu haji, ora tahu zakat, ora tahu sedekah. Ketemu wong merengut terus lah. Yang penting sampeyan tetap Islam, tetap iman. Wes, iku termasuk wong takwa. Iki kanggo wong awam. Wes kula sing enak, lu pancen wong awam gitu ya. Lha ono sing kanggo wong khusus, nggih, wong khusus. Ya sing disebutno Imam Suyuti ning kene yaiku nglakoni apa sing diperintahno pangeran, ngedohi apa sing dilarang pangeran. Iki kanggo wong khusus iki. Mulane kadang aku nek angen-angen pas dadi khotib ya setengah kriminal aku ya. Monggo nggih, monggo takwa ya, kanthi nebi laranganipun Allah nggih, ngamalake perintahipun Allah. Iki disampaikan bener. Tapi mayoritas sing tak omongi lho ya. Iku kan yo ora makome. Mulane nggih ana takwa kanggo standare wong awam. Sing penting wong gak muslim. Nglakoni maksiat jarno wae. Nggih. Ora nglakoni salat wis jarno wae. Sing penting dekne ora muslim. Karena gini, nek sampean angen-angen mesti wong muslim wis paling kriminal. Lah iya cara gampangane ngene. Sampeyan tek wae bupati mbok presiden nggih. Tek wae apa wae lah. Cara njaluk duit tek wae, njaluk ngene tek fasilitas tek wae kabeh. Kon ngakoni nggih, kon ngakoni presidene sak Indonesia aku tok. Kon ngakoni ngono lho. Nek sebate wong musyrik gak gelem. Lah iya wong musyrik urip ning nggone alam donya kuwi, nikmat ya sangka pangeran, ya sangka Allah Subhanahu wa taala. Kesehatan dan seterusnya ya sangka Allah Subhanahu wa taala. Kon ngakoni pangeran aku tok, liyane ora dadi pangeran. Ngakoni ngono wae emoh. Nek wong maksiat kan mboten. Wong maksiat semisal nggih ana wong pegawene zina utawa ana wong ora salat. Ya. Tek wae nikmat pangeran, tek wae ngene fasilitas ngene. Yang dilanggar kan zina. Yang dilanggar tidak menjalankan salat. Apalagi kalau kita belajar Islam serius. Nek ana wong kriminal, dia dianggap dosa kan pada saat kriminal. Contoh ya contoh. Nek ana wong zina, semisal ana wong zina utawa ana wong nyolong. Ketika ono wong zina jam 12 sampai setengah 1. Kriminal dia kan mulai jam 12 sampai setengah 1. Engko nek jam 12 lebih 31, itu potensinya kan sama seperti kita. Yo potensi wis tobat, potensi wis ra zina. Nggih. Potensine wis tobat, potensi isih maksiat. Sama seperti kita. Mulane nek ana wong maksiat, dia itu kriminal ya pada saat maksiat. Setelah itu potensinya sama. Mulane ning gone zamane Kanjeng Nabi nggih, ning gone zamane Kanjeng Nabi, ana zamane Kanjeng Nabi sahabat kadang ya zina. Iki ora bermaksud ngelek-ngelek sahabat. Nggih, mboten. Ya ana sahabat Kanjeng Nabi niku ngombe khamr ya ana. Sahabat Kanjeng Nabi. Nggih. Di antarane nggih, ana wong wedok iku zina. Bareng zina ternyata hamil. Hamil laporan karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula niku zina. Takoke Kanjeng Nabi hamil ta ora?
hamil Kanjeng Nabi. Ya wis enteni sak lahiran. Engko nek wis lahir sampean mrene meneh. Akhirnya tunggu sampai lahir. Bareng bayi wis lahir, wong wedok iku madhep meneh ning Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, tolong jenengan hukum kula niku zina riyen. Pitakone Kanjeng Nabi semeneh, anakmu wis umur 2 tahun ta durung? Dereng Kanjeng Nabi, ya wis susoni sampai 2 tahun. Nggih, susoni sampai 2 tahun. Engko nek bar kowe lagi mrene meneh sampeyan. Akhire susoni anake sampai 2 tahun, bar kowe ya balik ning Kanjeng Nabi meneh. Njaluk te hukum. Nggih, njaluk te hukum. Akhire te hukum Kanjeng Nabi. Bareng te hukum Kanjeng Nabi, dalam prosesi dihukum ternyata ana sahabat Kanjeng Nabi sing nyinyir. Cara bahasane saiki yo nyinyir nggih. Wis pakai komentar-komentar netizen tak jelas gitu lah ya. Nggih. Lah yo itu eleke kaya ngono. Ternyata Kanjeng Nabi malah nyeneni sahabat sing nyinyir. Aja ngono. Tobaté wong wedok kuwi tek banding tobaté penduduk Madinah. Luwih unggul tobaté wong wedok kuwi. Itu seorang pezina. Sahabatnya Kanjeng Nabi. Tapi komentar Kanjeng Nabi, tobaté wong wedok kuwi tek banding tobaté penduduk Madinah ku luwih dhuwur tobaté wong. Di samping kuwi nggih, di samping kuwi memang nggih cara ajaran Islam, wong kuwi nek nglakoni maksiat, terahasiakno wae. Aja kok malah sampean umumno. Sunai wong nglakoni maksiat iku terahasiak. Semisal ana wong nyolong, yo ndelik wae. Nggih. Nek sampean ora usah komentar, ya nyolong ya mesti delik lek makan ora usah. Wis sunai terahasiakno. Nggih. Ana wong zina, ya ora usah ngomong. Aku zina gak usah. Nggih. Pancen sunai apa? Terahasiakno. Bar kuwi tobat. Tapi ana sahabat-sahabat sing ning kono justru bar nglakoni kriminal nglaporan karo Kanjeng Nabi. Efek laporan karo Kanjeng Nabi, akhirnya dihukum Kanjeng Nabi. Lah kok ana sahabat sing model ngene iku? Tujuane sahabat kuwi saking mantepe. Nek ana wong kriminal kemudian disanksi ning gone donya, berarti sok bene gone akhirat wis ora ono sanksine meneh. Beda nek ana wong maksiat, nggih, nek ana wong maksiat kemudian dirahasiakan di dunia orang tua hukuman. Sok ben ning gone akhirat itu masih 50-50. Kemungkinan yo tik sepuro, kemungkinan boten. Harapane kita ning gone rahmati Allah Subhanahu wa taala, gara-gara rahmati Allah iku banget gedene, yo kita tik sepuro. Wis kaitane karo takwa, sampeyan anggo standare wong umum mawon yaiku apa? Sing penting ora musyrik, ya sing penting ora musyrik. Sampeyan anggo standar imtithalul awamir wajtinabin nawahi malah abot nggih. Wong kelakuane kita wis amburadul kaya ngene iki. Ngene ya meneh, wonten meneh. Ana sadhuwure iki meneh. Ana takwa kuwi kanggone para nabi. Nggih. Takwa kanggone para nabi itu bukan hanya sebatas imtithalil awamir wajtinabin nawahi, ngelakoni perintah Allah kemudian menjauhi larangane Allah, tapi kelas para nabi ku piye carane seluruh aktivitas para nabi itu tidak dinisbatkan kepada beliau piyambak. Semuanya dinisbatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Iku sak dhuwure iki, sak dhuwure nggih. Dadi kaitane wong takwa. Fungsine sampai nek takwa diantarane nggih, diantarane wong kuwi iso selamat ning gone alam donya, ning gone akhirat iku ya dengan takwa. Mulane ana waline Allah Subhanahu wa taala ngendikano manaja illa bisid kita takwa. Ora ana wong selamat kejaba nek takwane iku bener. Lah wong sing paling takwa sak ngalam donya yaiku rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya dilatih lah sithik-sithik dilatih. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Maulana sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin min